Tak reviewno oma cakep banget 2 lantai rek yo. Iki regane murah meriah. Ukurane 6 kali 10, regane 400 nego sean rek yo. Lah, delon omahe apik rek yo. Warnane apa ngono, ijo-ijo ya apa rek yo. Wis gak sesuai rek yo, wis bengi langsung masuk ae rek yo. Lah, nang kene wis oleh pager loster ngene iki kaya biasa rek yo. Lho, warnane api ireng. Engko nang kene sampean kareno kono pager sledekane tok. Lah nek masalah parkiran mobil rek yo, ombo tenang ae, mobil sampean wis gak kepanasan rek yo. Sembarang mobil iso mlebu koyo Pajero, Innova masuk rek yo. Fase tampak depane delon ta. Apik rek yo. Batu alam beda karo liyane rek yo. Iki batu alam sing dicet dikai warna. Nah, terus nang kene ono cendelo, lho ono lampu jamane mak lampir biyen. Lho apik rek yo. Lho. Terus nang kene iki enak maneh rek yo, ono cendelo kena digawe pintu samping ngene iki yo. Kayak sampean mari anu males. Lah pintune iku ndek kene rek yo. Lah nang kene iki ono ruang terasan rek yo, kena ge nyantai-nyantai lek isu karo rokokan koyo gak duwe dosa. Saya langsung masuk ae yo. Lah delon. Kusene wis anti rayap, pintune kuku tarung rek yo. Wis langsung diselawati rek. Allahumma sholli ala Muhammad. Usulane lho delon. Ruang keluargae ombo rek yo. Kena gaya sinan wong sak RT rong RT sik emot lah. Lho delon plafone rek yo wis drop ceiling, wis ono lampu baling-balinge pesawat ngono iku rek yo. Nek sampean pengen tendangan keranjang kuning, lah iki pintu mau sing menghadap karpot rek yo. Cendelo tapi anu rek yo slidingan apik rek yo. Kaya ulut keceguruli lho rek, lunyu ngene iki yo. Lah terus nang kene iki rek yo langsung ketemu karo dapur sing wis ono minibare lho. Lampu hias rek yo, apik boys ngene rek yo. Ome estetik ya. Wis, iki dapure rek yo gede, kene nggone wastafel, kene nggone kompor, magicom wis sampean kok aturan dhewe kok nang kene kene gendek-gendeke kulkas ta opo rek yo. Lah, saiki nang kamar pertama rek yo. Lho, kamar pertama nang ngisor iki ono kamar siji rek yo. Iki kamare ono 3, ndukur kok loro yo. Iki kamar pertama wis gede kene gambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku ya. Lho, lampune do LED koyo kucur. Ana cendelo tenang ae rek ya. Wis tak desen nanti pengap. Nah, terus iki lho, delon rek kamar mandine si ono batu alami rek. Batu alami yo sik dicet ngene iki yo. Beda karo foto karo liyane rek iki rek yo. Lah ngisor iki rek ono kamar mandi sing super gede pon kene geadus wong 50 yo. Nah, delon. Lah kene kloset wis nggih kloset duduk. Lah wis tak full keramik anti rembes-rembes, nang kene wis lampune do LED kayak kucur. Lah iki shower ready ya. Nah pintune apik rek, estetik rek, teko kaca ngene iki ya, masuk ya. Lah saiki langsung munggah ndukur, tenang ae, wis tak kei cekelan, gak ojo kuwatir tiba. Lah terus nang kene iki rek yo, ana kene ge nyantai-nyantai ngene iki rek yo, tangga ngene iki mbuh sampean aturen rek. Nah ya. Nak cekelane lho iki lengkap karo sak musolae rek. Lah saiki langsung ndek kene rek yo. Lho wis tak plafon ndukur. Nah ana lampu hiase barang. Saiki terus ndek kene rek yo. Ngarepe tangga iki ana musola rek yo. Lah musola iki nek sing gawe agama Islam kena gawe musola, sing muslim kena gendek-gendek barang, sing Islam KTP kena gawe jagongan rek yo. Lah terus nang kene iki kamar kedua kamar kedua wis gede hampir padha lah karo kamar pertama. Wis tak plafon yoan, wis tak kei cendelo. Lah terus nang kene iki rek yo ono area laundry room. Lah tadi cara ngono nek sampean umbah-umbah nang kene rek yo. Nang kene wis tak kei pembuangan, kene wis tak kei colokan. Lah nang kono iku los rek yo. Kene wis tak tembok separo. Wah apik rek desain iki. Sumpah boys desain rek yo. Lah terus saiki tengah iki ono kamar mandi ndukur, kamar mandi atas podo gedene kene gados wong 50 yoan. Wis tak keramik, klosete podo duduk, shower ready, ada sabun ready, sing hobine nyabun langsung digas. Lah saiki kamar ke ono piro kamar iki? Kamar ketiga. Oh sorry rek, kamar ono 4 rek ternyata. Iki kamar ketiga, gede super gede yo. Nah wis saiki kamar keempat. Nah rek yo, kamar keempat boys rek yo. Nah di setiap kamar rek nang kene iki ono balkon lu langsung ngene iki yo. Lu tadi lek sampean mari
ambekan sahdu pegel langsung nang kene rek yo rokok-rokokan ngene iki. Lah ambek nyawang-nyawang tanggane sampean. Lah iku tanggane sampean yo kok takonono. Piye bro? Los ngene rek yo. Wis langsung digas. Iki lokasine ndek Derancang perbatasan kota Surabaya. Cuma 7 menit dari terminal Benowo. Sampean minat pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.